Iya. Gimana Mbak? Sugeng dalu Mbak. Wah iki sajake aku rapati wani nek karo iki. Lah ngopo? Iki sajake. Monggo Mbak, sugeng dalu Mbak. Nggih, sugeng dalu. Paring asma sinten? Dalem Novi. Mbak Novi. Nggih. Komplite Novi Kusuma. Mbak Novi Kusuma. Daleme pundi Mbak? Kula Solo. Solo? Nggih. Solone pundi? Pucang Sawit Jebres. Pucang Jebres. Nggih. Weh, lah kok saged kali ngen kula. Pundi? Jebres ta? Nggih. Jebres niku ale Tosuro pundi? Boyoi tebing. Tebing? Kula iki Oh. Tosuro pojok kulon. Nggih, nggih. Nah, ora arep ting rasa reko-reko reti. Karep-karep kemeruh kaya sing gunang ae kaya. Nek ketoke jenengan pun kagungan putra nggih, Mbak? Nggih. Dereng. Dereng. Ning pun krama? Dereng Dereng 16. krama? Oh, nggih. Mugi-mugi lancar, Mbak. Amin. Iya. Oh lah, cah nambah kira. Tindak mriki kalih sinten to wong Mbak Novi niku? Kalih Mas Galih. Wah. Alah. Rek efek kowe iki. Kowe nek kalih Mas Galih kuwi tuwuk sepuh jenengan napa tuwek dekne? Nggih, sepuh Mas Galih. Oh, nggih nggih. Iya. Tok kelakuane isih kaya balita. Matur nuwun iki dadi sing telu iki asmane Mbak, semua Mbak Lita, Mbak Lita, terus Mbak Indi. Mbak Indi karo Mbak Novi. Nah, senengku ki ngene iki lho. Apa? Nyawang sinden-sinden sing apa relasi serawung-serawung anyar ki pupure ki sewajare lumrah. Oh iya. Dadi to sawangan sing saka kono nomor loro kae. Sing Sawa to. bengok kae lho. Anjinge niken ki lho. Kae iki Gusti Allah, nek pupuran ki to, Nduk. Mongko wedake sing mereke Kelly kae. Dadi nek dheke wahing kuwi makpyur kaya glebok. Ora dadi karpete mabul putih-putih kae. Iya. Aja ngono kok ndak lara ati kok ndak nesu. Wah, kae wis ora iso nesu kok, Nduk. Wis mati rasa kok. Kowe ngapa kok ngegongi Yombo ki ngapa lho kowe?